Hello para pedagang lan investor. Informasi lan layanan analitis karo sampean sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa nyinaoni saben parameter perusahaan kasebut kanthi rinci. Saiki kita bakal katon ing pratandha utama perusahaan Microsoft Corporation, ticker MCFIT. Review digawe adhedhasar informasi saiki ing wektu 30 Maret 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets, organisasi Microsoft Corporation kalebu subkategori Soft Development. 14 perusahaan njupuk bagian ing analisis iki luwih utawa kurang wakil. Kita bakal weruh tabel pesenan ing mburi video. Total asil kanggo perusahaan sing diteliti, 5,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 5 terms. Yen katon banget wiyar, ing pasar saham ing kabeh. Kita bisa wigati sing asil rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,9 terms. Marang skor 5,5 terms kanggo Microsoft Corporation. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Microsoft Corporation lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Microsoft Corporation nuduhake dinamika minus 10,2%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 1%. Iki ora ngomong apa-apa definitively, nanging kita kudu mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Microsoft Corporation punika 2.815,68 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi subkategori 3.044 US$ miliar. Microsoft Corporation nuduhake 92,489%, iki minangka pimpinan utama subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira 302 US$57 miliar. Lan kapitalisasi subkategori punika 318 US$ miliar. Microsoft Corporation nuduhake 95,22% saham. Wis digawe comparison saka enggo bareng saka Exchange lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Microsoft Corporation ing subkategori ing kasus pambiji nilai tukar yaiku 92,489%. Kapitalisasi neraca iku 95,22%. Iki nambah 3% ing kapitalisasi pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori apik 1 titik. Kewajiban utang perusahaan sing diteliti yaiku 102.863 US$ miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku nuduhake 34% saka ibu kutha perusahaan. Asil ing kewajiban finansial perusahaan apik 1 titik. Imbangan saka nilai pasar perusahaan kanggo media WI cocok kanggo 30,4. Rata-rata subkategori yaiku 32, yaiku 5% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai pasar saham kanggo indikator bati dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi gunggungipun 92.740 US$ mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo teka 12 sasi sing tentatively samestine 108.116 US$ yuta. Lan iki 16,6% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran indikator untung mangsa sing diprediksi dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue punika 10,8. Rata-rata ing subkategori punika 10,7, kang 1% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Revenue kanggo 12 sasi pungkasan gunggungipun 261.770
Revenue projected kanggo sabanjur 12 sasi samestine $305.180 mayuta-yuta. Iki 17% luwih saka saiki. Taksiran prakiraan indikator sales mangsa dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 35,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 33,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 2,1%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 67,378%. Iki 37% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake ora seimbang karo nilai tukar saiki organisasi Microsoft Corporation, mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi punika $12.351.000. Lan ing subkategori $8.998.000. Beda antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi yaiku 37,3%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati saben karyawan perusahaan yaiku $406,800. Kanthi rata-rata subkategori $281,300. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 45%. Taksiran bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume dodolan kanggo saben pegawai organisasi punika $1.148.000. Miturut subkategori $844.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 36%. Taksiran revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Enggo bareng cendak 0,9%, karo rata-rata subkategori 1,1%. Iki regane saka remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 37% kanggo perusahaan Microsoft Corporation. Ing subkategori, tingkat iki kira-kira 37%. Potensial, securities saka subkategori sing dipetik kira-kira padha enggo bareng Microsoft Corporation. Valuasi saiki saham perusahaan yaiku udakara $379. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara $505. Prabdan antarane taksiran nyata lan perkiraan konsensus kira-kira 33%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh ing pancasan mangsa iki, dening sistem informasi regane saham Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka analisis saham perusahaan Microsoft Corporation. Sistem informasi valuasi saham Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video iki minangka ringkesan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan Guru Markets.